Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-hadiyatu wal ishrun. Wal maqalatu te maqalah al-hadiyatu wal ishrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama'i arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama'i sebagiane pira-pira wong sing bijak. Mesti ahli hikmah nu ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimah. Maknane kalimat teng mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Di jumlah iku satuan kalimah sing wis dadi kalam nih. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat 4 pegangan. Siji man radiya bima atahu wa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku ridho sapa man. Maknane ridho iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring hu ing mas sapa Allah taala wa taala menar rezeki sange rezeki. Wong sing ridho banget ambek apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Soro tegese ilang, soro tegese dadi apa ta'abuhu apa repote man ku daiban iku ilang. Sing ante ana wong ribet ya mergo golek sak ndure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ah yo wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin meneng malah ribet tok. Yo ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin meneng yo ngenteni apa? Stroke. Milih di stroke mek cerewet. Malah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Cerewet. Sora mongko dadi apa ta'abuhu apa payahe man iku daiban iku ilang. Fit dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Aku ya korban perainan, mulane gampang ridho dadi wali no. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam setengah sekawan maksudnya. Gak melok sekolah, melok liburan. Tapi kalau seneng on, berarti bangsa kita kaya, iso liburan no. Wa minal injili lan sange injil. Nah keterangan sange injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing pira-pira syahwate. Eman tegese wong taro kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza moko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Orang yang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat fid dunya wal akhirah. Kuat ning dunya mergo ora tergantung wedok, ora tergantung dunya. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Nah ning dunya kowe katut wedokan sing haram, ning dunya ya berat mergo tergantung, ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Kok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah tak kok takok contone wong liya wis kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ya ora apa-apa pangerane sakeh sepurane. Wa min az-zabur. Mesti ya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Nah cara wong tasawuf ngoten ya, jare wong tasawuf iku nyifati manusa tobat iku mok goro. Di kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ndak ingin tobatlah barokah idroke Allah, barokah susulane Allah. Akhirnya kita nggih ditakdir napa? Tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnatkan, ya. Mengisnatkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu getun, komitmen ra bakal baleni. Iku rai-rai kok sampean kan yo angel. Apa meneh ada pantangan ojo baleni iku piwat. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk yo kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis oken. Ora iso, ora usah ngono. Wis pokoke Allah iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kowe ra kepengin la bar salat astagfirullah. Ngono kok Allah wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh benermu. Mau Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah.
makanya ini penting ya. Malah kula niku donga favorit niku donga sing diajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita ndak sampai, nggak layak untuk menggayoh atau mendapatkan corong Jawa gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu contoh gampang wong menek wit itu. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso entuk buah, iso wae buahe ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus kowe karena gak giduk nganggo gedek gantar. Cara mriki apa gedek? Gantar. Genter. Terus gentermu ora cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan ra bakal untuk buah. Rahmatnya Allah gak terbatas. Iso wae kowe ra usah genter, buahe ceblok. Kaya kowe saiki yo mangan pelem padahal ra diwite, lalas dikeki wong. Ya sembuh pangeran ape ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengin tobat kepengin ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengin dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane piye jujuk ngaji Nasaihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora idi sing dicita-cita ngaji Nasaihul Ibad. Ayo ngaco. Gak ono blas kan? Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate Allah. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku apa? Mulane ana ayat wala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki may yasha. Umpama ora rahmate Allah iku ora iso kita dadi wong bersih ra iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita nyata. Niki cerita tiangnya pun kabudut mergo ceritane niki. Pak Zain itu sudah profesor penarektor di UI. Nanti cerita kula, Pak cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Perkarane gek cilik kula agar njaluk tebu diamuk londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai ndonga ben dadi mandor tebu. Jare beliau, umpama tukang kuti sebadan dia ora mandor tebu. Artinya gini. Semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Lha umpama iku dituruti pangeran tak taqabbal wa minkum taqabbal ya gari ya ta. Jadi sebarokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmati Allah. Amal kita tidak cukup. Ya kula baleni malih. Makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka farahmatuka ahlun an tablughani. Ana sing maca antubal ligoni tapi sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ni rahmati Allah orang ngarang gayoh. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayoh kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayoh kita. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang, saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi wong tasawuf, saya tidak butuh tobat, butuh kubek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno. Awas kena salah paham. Tak rewangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Kalau setengah loro jek ning Bogem seneng. Dadi Indonesia ra sida punah, ternyata jek kelar perainan. Sumpah ora cilik-cilik dolan model ngono ibuke kadang ya matun macul ya Allah rahmate jenengan cek jembare. Wong anake wong matun wae kok wisatane tok Jogja. Ya ngono iku ya blonjo, ya selfie. Gondang ta ke Indonesia. Lho aku wong parek pangeran, Kang ngono iku ya seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet, repot kabeh. Anjen pegane ngrutu ora tau ora wong liya seneng kok ikhlas iki. Dadi uteke wis eleh. Ora oleh utek ngene iku ora oleh. Ngono kok ape daftar wali ku piye uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Ana anak wong melarat engkek selfie nu nangis gitu. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak, anak wong melarat ya iso seneng. Ora usah elingno nek mboke melarat ben lali, ben.
Kadang dadi kiai iku gak insyirahus sadri. Mulane do ora wali-wali. Tak delok daftare dorong mlebu mergo uteke iku cek napa? Hasud. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne kan. Ana daftare, ana registrasi terus ana bendarane, ana cangkemmu Mas. Dhuwit pikirmu. Gayane juga tetep seneng dhuwit. Gaya tok. Nah, juga tuh seneng dhuwit. Ya ora apa-apa Mas. Dhuwit kena wong saleh juga apik berarti. Ora aja suudzon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Kita tahu delok cawe wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu mencabut dari dosa itu. Dua berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga Anda ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya, dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar untuk hidayah itu istighfar sih? Coba, orang-orang kafir kan raro istighfar, coba sekarang. Umar itu untuk hidayah itu malah pas sampai niat mata ini adi. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama itu. Aina Muhammad, innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang mau bunuh Muhammad karena dilakoni sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya. Sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya. Kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad. Ele-elei wong Quraisy. Dia punya ajaran baru. Lalu apa mateni Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nak ngono urusi si adikmu. Singkat cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di mbek bojone itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu itu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa? Litasqa illa tazkiratal lima yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula ar-rahmanu 'alal arsy istawa. Nangis Umar. Ma hadza biqaulil basar. Tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ono wong iso tobat karena enggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sik, dene ra tau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sik, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayat kita. Lah iya umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik se istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik se. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngetikan fikih, kadang ngetikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya kalau kowe ini loh, kowe ngaji nasihatul ibad apa ada yang terbersit kowe ngaji? Kan enggak pernah. Baru kayak diutang akeh bingung ngaji, baru kayak bingung ngaji. Jarang wong ngaji berdasar seneng, hampir enggak ada. Pemenang kuburan, gak ana wong sumpek gak payu. Baru kayak akeh wong sumpek kuburan. Angger ning kuburan sediluk-sediluk wong ayam. Kula barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung tak takoki muteng mriki pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya Pak. Lah badhe niki temu digantos kuburan niki ngono kula nutang kula kuwat. Pokoke agar fokus salah sati ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Ora usah mbok takokno, wis mesti ngono akeh-akeh ngono. Nek wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah tok. Bon eling-eling. Terus sehingga ana ayat laula antadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa masmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae entuk rahmat ya mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit iku salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqa. Abaqa iku minggat. Is abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Dadi Allah dhewe ngelari Yunus iku wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalahno. Malum itu disalahno. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung minggat.
Nabi kok mutung lah, sira Nabi terus piye? Wes mutung. Bareng melok kapal iku ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam pikirane ana sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong-wong kapal wong belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak menawa boten jenengan. Baleni nganti ping 3 tekene dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi itu dia men kalah. Bareng nyemplung wong dekne piye-piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabilah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, penting kekasih pangeran. Bareng nyemplung napa segara duntal iwak. Jare wong-wong sing iwak paus ora sing iwak apa wis padha ra roe lah. Kula bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Gak mungkin sedeng. Barang diuntali iwak, iwak nun mbok iwak paus pokoke sing gedhe lah. Dekne iku cita-citane mung sitok. Iku bedane kekasih pengiran mbek ora. Saku matilah sing penting dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu napa minadz zalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud zalim Nabi wong rong dikongkon minggat, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqah iku minggat. Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pangeran. Mulane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ora iso, tetep malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang, koyoknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan ning masjid kan jelas. Iki wiridan tapi ning jero iwake ning jero segara, cek peteng bisa. Terjawab pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirih mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane ki penting kerjasama iku mbek pangeran. Malaikat iku gampang. Mulane dawuhe ning hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuhe pangeran ansaitul khafaduta, maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah do busak-busak dhewe. Lah kowe ra di wiridan iku, mulane rawan cek kecatet. Nah, aku duwe, mulane ki aja ngiri aku. Nanti aku di wiridan. Sing jaminane apa ansaitul khafaduta, nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, kowe ora makome anut aku duwe ya. Ora ngarep ijazah to kowe. Wah. Tambah fasek ngene wis fasek. Ngene wis belinge ra karuan dikek ijazah ngono tambah berdua ya, Pak. Wes senang ora bakal tak kei. Masuk mbok suap pira-pira ora bakal tak kei. Ora iso regane pira ora iso iku tetep ora iso. Kecuali aku untuk ilham kok pangeran wis wayahe hak diulang. Paling kowe mati lagi tak warai ngono. Singkat cerita terus Allah dekne wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe udah di masjid. Dadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat tadi. Minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqah itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan id abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya kenapa anak saya tak beri nama tasbihan. Saya dulu bilang ke istri saya, wes ben anakku bobi wes seling-eling jenenge tasbihan. Karena apa ya? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh.
Bareng dekne mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi, perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat ku rapati paham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa masmum fajtabahu rabbuhu. Dadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole Allah. Mulane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal iku ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Biar kita butuh napa? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nak iman ya bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata napa illa billah. Nah ini penting kula terus. Makanya kula kadang sering guyon kowe tobat ya apik ora sekarepmu. Sementing iku kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat iku balik ning pangeran. Balik ning pangeran imma bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat. Manane tobat itu balik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu tauban maknane iku napa? Roja. Kita kembali ke habitat asli, iku ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ana gak ana wong kafir masuk Islam ora ro carane. Tobat ayo. Akeh gak. Nak gak ono cerita Kali Jogo. Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Ayo jawab. Gak pertama ketemu Sunan Bonang lho, apa ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah dadi wali. Sing sowan apa ngaji malah dadi wali. Sing sowan wis nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal. Dadi wali mergo Allah. Mulane kok Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasud yo Mas. Iso wae iso. Sok nameh mati insyaallah iso. Saiki aja sik mari ujub. Dadi wali saiki terus melete tapi ora wali melete yo. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas mesti aku mesti ra ikhlas. Wis wae eling-eling napa? Kula pesen tenan nggih, pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Nggih butuh napa? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Mulane kula suwun sering ndongane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat engkau, cara wong Jawa gak iso gethek, gak iso gayoh, tapi rahmatin jenengan tetap saged gayoh. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafire berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman dadi panglima tiyang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat, diambil begitu saja mudah. Dan Khalid kepikiran masuk Islam. Khalid itu masuk Islam sausé membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Bareng roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen karo sakniki. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu enggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirane Khalid ya rada beling, Khalid cek kafir. Rugen-rugen iki babon mbek goni marak medun. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Wah rugen-rugen iki sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Wah sing kriting-kriting lho pokoke terus iku bareng Khalid ngerti iku wah gampang ya. Singkat cerita perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud aja bayangno kaya gunung pundi? Sing ana mak lampire kuwi. Merapi ora iku. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki, ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah cara gunung Merapi Semeru kan pemeneh Krakatau. Sing kok dhuwur malah mati nek meledak. Nah, ya nek gunung Merapi kan panah leyang dodol paham ya. Brene ra apa-apa.
Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasane kok jadah wis ning ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi no. Bebas jadah, bareng ngerti nak jadah ku maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi kejeblokan Merapi malah repot. Singkat cerita akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing ruhin mau medun. Mustafa ibu yang dua akhirnya medun pisan Mustafa. Orang-orang ento. Kayak pertama ibu khusyuk langsung sesuai medun. Warga wedi, wah nanti tindak ruhin bahaya medun. Mustafa lah medun akhirnya medun. Sing ning dhuwur karek sahabat termasuk Umar, Abu pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis mok rolas. Ternyata Khalid iku gak ora mulai, mok muter tok. Jadi sawangane lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ndekne kon munggah. Yaitu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang dipanah. Singkat cerita orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam itu ngene. Cek Madine Muhammad. Sing nyulayani perintah dekne meneh dek wong liya. Balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran. Iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Kalau baleni malah oleh mikir Khalid. Cek kondange Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah. Pemene dilanggar wong liya mikir dene. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Ngono terus megelayut. Ketok nabi tenan dene. Mergo bareng wis karek wong rolas dipanah yo tenang e. Wis gak mungkin wong ngadepi mati tenang nek gak nabi gak mungkin. Terus saya Khalid mikir, engko Islam nak bariki sok Islam. Iku pangeran. Dadi dene entuk hidayah itu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosan sik ora. Melak toreko sik ora. Mergo Allahu yaf'alu ma yasa. Justru dia untuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi ning Uhud. Koyok Sunan Kalijaga untuk hidayah itu bar niat begal Sunan. Iku pangeran. Koyok kowe ngaji bar kakean masalah ngene. Gak apa-apa. Paham ya? Kok ora ikhlas to ketok. Ora apa-apa, maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Ya, tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Wis kadung Islam ini yes ngono wis pokoke penak pokoke dadi kiai ning Indonesia. Golek kiai hakikat yo akeh. Kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ngene iki yo akeh, kiai proposal yo akeh. Alhamdulillah Indonesia lengkap. Golek kiai model piye wae ono. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling ya dadi tobat iku eling-eling guys. Pokoke anut kula pokoke donga apa lo ya supaya mengke ditulis piyambak-piyambak Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun rahmate Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda, karena di atas itu orang normal, lewat kali, tali, lewat fasilitas, disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lain. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu wa taala. Maka sangat bisa. Orang tidak mau bisa tapi sangat bisa. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Pun kula terusno. Wa minaz zaburi lan saking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsi lan awak dhewe ne man. Wa bimalihi lan klan dunyane man. Dekne asik mbek awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati donyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholaso tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa ba'udalan ado sapa man anu saking halak. Wa ba'udalan ado sapa man anu saking halak fit dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat.
Wa minal furqani lan sing kecathet saking kitab Furqan. Gini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wah. Dari Injil diambil man hadamas syahwat. Dari Zabur diambil man tafarrada anin nas naja. Wa minal furqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafadz Quran tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Ning Quran ra ono kata-kata man hafidhul lisan salima, ora ono redaksi iku ora ono. Ora mbok goleki. Ning Quran kok gak ono. Oh, bocah goblok. Ora saya hafid goleki. Gus lan ning Quran kok gak ono. Bocah kok. Sangel ngandani kowe ku angel. Lan tak mana wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mana njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate. Ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurangi ngono. Ngapalo 30 juz wis kangelan mbok tambahi. Man tesapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faidah ta karo ana faidah iku maujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layuk tadu kang ora kena diitung apa bima, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan ora mlebu hitungan, maksudnya ora penting, ora prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa jauh terus kayak meneng, goblok kayak meneng malah darani bisu malah repot. Kayak wong kuno, senane poso napa? Bisu. Terus jaduk gitu. Keliru yang setonun akhras. Wong ra tau ngomong kebenaran jare ulama setonun akhras, setan sing bisu. Akhirnya ndak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu meneng, mergo nek omong mari fitnah. Terlalu meneng ya dadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ana gunane ya dadi setan mubalek. Dadi ya mama ngomong terus maksudnya. Lah omong terus ora ana gunane. Balik basa Jawa maksudnya. Khalasa tegese sempurna sapa man lepas sapa man minal afati sing afat fid dunya ing dunya wal akhirat lan akhir. Ya tapi wae wis jaga lisan sangka omongan sing ora penting. Tapi nek omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Ngene iku ngendikan barang napa hak. Ruwiyah dan riwayat napa ana sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngkala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hifdzul lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hifdzul lisan niku jaga lisan. Dadi Nabi ora ngendikan meneng, asline keliru. Kula niku rapati setuju redaksi meneng wis repot. Repot. Ngeten iki kula terangno nggih. Nabi itu tetap benten, mbek manusia biasa benten. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu ndak. Tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Lisan. Kalau ada teks yang fal yakul khairon aw liyasmut itu ya meneng dari barang apa? Batil. Tapi nak meneng dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenar. Kowe pepe meneng anak rambo ajari jamaah, rambo ajari maca ngaji. Rambut ajari kebenaran, yo setan. Untuk ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenan, kalau pancen kalau niati saking dalam, kalau ini akhir-akhir ini sering sinau Kitabul Hudud wal Jinayat. Ini rungokno tenan. Karena ini pertaruhan kula jeung ben sowan pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita akan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, baik cetak maupun elektronik, di medsos kan macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus meneng. Iku malah kita kedosan, Kang. Yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Iku setonun akhros, setan sing napa? Bisu, karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak cerita nih. Pertama Nabi dadi Nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini Nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah kenapa ini penting? Begini, rungokno ya. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Sera enak. Sehingga terus terjadilah rumus enak yang rasakno wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu. Ngrasakno wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham nek mate urip iku ya ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang enggak ngerti apa-apa. Akhirnya
Golek duit ya demi ngrasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syekh Abdul Qadir Jilani, sehingga anak-anak ini cita-citanya kepen dadi wali, kepen dadi wong soleh. Akhirnya jaluk carane warai wudu, njuk carane ngaji pesolatan, njuk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepen iso maca Quran. Sembuh lah soal metode maca do khilaf lah, tapi aku setuju. Cek Iqra, cek qiraat, cek yambu, cek nanti yambuh, seniate mbuh merah. Pokoknya lumayan ada keinginan masif wong kepengen iso maca Quran. Iki barokah wong ngomong ta wong meneng aku takut. Ayo jawab. Barokah wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak menang. Mana bolak-balik ngomong, sing kok Mustafa meneng lah ini ra mesti dadi wali. Ning Indonesia wae wong meneng dihormati, karismatik. Karismatik mbahmu asline ya ora karismatik. Orang yang enggak pernah ngisi ruangan kerajaane Allah dengan kebenaran. Akhirnya ruang ini diisi kebatilan. Dan Allah sudah mempertontonkan kita ning hukum fisika iku mau, misalnya gelas mbok isi watu. Terus mbok isi banyu. Ruang jatahe watu tentu gak terisi air. Karena kadung ditempati apa? Batu. Sama. Kalau kebaikan itu sudah ngisi ruang, maka ini tidak bisa digusur oleh kebatilan. Ya kayak tadi misalnya, wong Indonesia sing gelem salat. Wis salat tok lah, ora pati alim lah. Barokah salat itu nak bingung ra mara dukun, ra mara Gunung Semeru, ra mara Gunung Lawu. Sumpek ya salat. Wong ngerti utang akeh ya salat. Wis lumayan, wis ra mandil lah. Wis ra mandil lah, tetep diutang lah, tetep dipenjara lah mergo utang, wis ra mandil lah. Tapi paling gak dadi sirik mergo mara Gunung Lawu. Gunung Gomak Sugian ndi kan? Kawiro nek aku ora ro dhewe ro. Lah maju dhewe ora maju. Lah tau. Ada lagi kapan-kapan mbek aku tak baturi. Engko setan kono ketemu aku langsung Islam kan. Cocokan sih. Artinya gini. Tauhid yang dijaga oleh sholat, tauhid yang dijaga oleh sholat ini sudah penuh di hatinya. Sehingga setan sing ngajak sirik, ngajak ning Gunung Kawi gak punya ruang. Mergo kadung diisi ruang ini diisi oleh tauhid. Problemnya adalah kita terlambat membuat solusi kebenaran. Akhirnya kebatilan jadi solusi. Coba misalnya kehidupan yang fasik. Ngersumpek ku nak rung dugem ora lega, nak gak minum gak lega, nak gak medok gak lega, nak gak kongkoy-kongkoy ning nggon maksiat gak lega. Sekarang sing ngaji aku ning kene. Ayo, sumpek maca waqiah ra paham lah. Sumpek maca jal-jalut gak paham lah. Iki bayangno sira paham lah. Sumpek manakiban yo ora paham lah. Sumpek ngomong sunah-sunah Rasul yo ora paham lah. Piye-piye sementing ora maksiat. Iku wis menang. Dan ini dimulai dari karena kita mempromosikan kebenaran. Artinya ngene, nak misalnya wong soleh ciri utamanya menang, habis kita karena nanti semua ruang diisi komentar-komentarnya wong batil. Paham sih kalau maksud? Mengenai sekali wong menang dari kebenaran, dawuh ulama-ulama setonun akhros, itu setan sing bisu. Paham ya? Karena tadi kita harus ada kompetisi. Makanya Nabi sebenarnya ngendikan hifdzul lisan, jaga lisan sangka omongan yang tidak penting. Ojo kok termasuk omongan penting lah menang, oh repot. Coba yang pernah ngaji saya misalnya, berapa kebenaran yang didapatkan. Kemudian barokah kebenaran itu kamu tidak mengikuti kebatilan. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Kebenaran ketika dingendikakno itu bisa meruntuhkan kebatilan. Fa idza huwa zahiq. Kemudian kebatilan itu hilang sama sekali. Lho kula nate lho ketemu tiyang PKI, pakar komunis. Nantang saya begini, Pak Bak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa. Jawabku ya enak. Ya apa-apa kira Islam, tapi ya udah bodoh bareng. Maksudnya gimana bodoh bareng? Ya misalnya ono kertas kobong, ya usah ono sebabnya. Ya sudah, tahu-tahu kobong. Yang menjadi kobol kebetulan, tidak bisa Pak. Kobong itu karena ada api. Ya berarti ada sebabnya, ada. Ya wis nang alam raya itu wujud ibu butuh sebab. Lah sebab iku cara Islam jenenge Allah. Mok jenenge iku Allah, cara kowe sebab. Kowe ora bahasa Arabe Allah, musabbibul asbab. Sesih. Berarti pangeran sebab to, Bapak? Iya.
Nak ngono Islam lah jadi bingung aseman Islam jadi Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia itu nggak terima. Tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan, saking suwene istiqomah nanti goblok kira karuan. Jadi yang nerangno Allah wis ra kreatif, napa? Kreatif. Ayo ora usah protes ya, ada. Ngomong ora padha ra jelas ya, ada protes. Kalau sampai ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusi itu kan wong kula mulai alit belajar ilmu kalam, nganti sakniki gadah kula nu nganti sakniki teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenenge Kubrul Yakinian itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh. Dulu yang ngajar Mbah Mun. Jadi di antara penggantinya, di antara itu yang ngajar saya. Itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu karena Allah itu siapa sih? Tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia enggak mau. Jika dia bilang, saya mau Islam Bapak, asal kamu bisa nerangkan Tuhan itu siapa. Ngulos pengalaman mus. Orang urip mau kaya kowe tok klunak-klunuk rugen barang guys. Ngerti duit ayam berarti duit sumpah. Kita kan gayane soleh tok, artinya kapitalis. Artinya nanti duit ya ayam berarti duit ya. Sumpah damuk bojo ya seneng terus anek akeh nak diamuk. Tapi damuk lah bengi ya kelon anek akeh padha wong Islam ya repot. Wong melarat itu bendina tukaran tapi anaknya tetep akeh ya aneh pancen. Kula terangno. Kalau dalam ilmu kalam bon terus kula ngomong ngeten. Ya wis gak apa-apa kira percaya pangeran ya ora apa-apa, tapi ayo do bodho bareng-bareng. Maksudnya Pak Bak gimana? Bodho bareng-bareng misalnya ngono. HP-mu tak banteng pecah. Saya kok ini kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah ya sebab ya kebetulan pecah. Ono kertas kobong ya kebetulan kobong. Ya udah jelas Pak Bak sebabnya kamu banting. Sebabnya ini dibakar. Maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya langit bumi itu kadung ngono ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Lah ya sebab itu cara Islam pangeran. Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini. Dengerin ya. Alam ini kadung ada. Sesuatu yang ada yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, mesti kita rumuskan ini ada sebab. Nah, penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. Saya ingin ngene wae. Bumi iki cara kowe wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dinggon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Nah, nek cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas, nak barang wujud mesti diwujudno wujud sing prima. Lah wujud sing kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud itu jenenge cara Islam Allah. Akhirnya dia nerima. Akhirnya ya biasa wae. Ternyata ya enggak apa-apa. Kalau gitu Islam enggak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam modene mantel Allah ku sapa? Kok ujug-ujug penting cara Islam ku sapa? Nah, ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibanah, memberi penjelasan. Karena tadi kesuwen istiqomah. Ngamuk wong ra tahlil, wis ngono tok kegiatane nentang ra tahlil. Ngarang kitab ya bela-belani tahlil. Engko sing gedeng tahlil amen ngarang kitab sunah Rasul Nabi ra tau ditahlili, ngono terus. Umpama tahlil apik mesti sing nglakoni sahabat. Sahabat itu rawan barang apik, nganti ra nglakoni mergo ngerti ra apik. Ya kok ora mikir, Kanjeng Nabi ditahlili ngenyak, karuan swarga ditahlili. Tahlil ono dongane Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Ngomong ngono kafir, Nabi jadi salah di sepuro karuan mlebu swarga. Pemene nek ndonga mugi-mugi mayit mlebu swarga, malah kafir ping 13. Nabi jebok dongane mlebu swarga. Wong sing duwe. Wong lisensi swarga terserah Kanjeng Nabi malah mbok dongakno.
Ngono terus, terlalu kita istiqomah itu terlalu, nganti ilang akale. Wah, anggar sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil ngono terus digo kegiatan. Ora go kegiatan tok go identitas. Ndak boleh seperti itu terus, itu ndak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama nanti tani Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas wong Quraisy. Dia itu ndak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk barokah Quran bisa begini. Singkat cerita Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah, walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi ngimamin, lala baca surat Wattur. Wattur wa kitabim mastur fi raqim mansur wal baitil makmur saterusnya, terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard bala yuqinun. Di antara pokoknya ada ayat-ayat gitu. Ya sudah, kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan, ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya enggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi, tapi kamu harus berkeyakinan kamulah yang menciptakan langit dan bumi. Bala yuqinun, mereka pun enggak pernah yakin kan, mereka tahu kalau mereka juga enggak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya enggak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi ini diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in, berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga ya ra iso barang wujud ditampa. Sebab akhirnya Jubair itu takut, cerdas juga Muhammad, nangis deh, neng tawanan nangis, kandani Muhammad, aku saiki Islam, kadang orang cerdas, tuh utaknya tuh bolak balik be Quran, lah aku yang mau Quran menyasin waliane nanti, subhanallah, tapi dia menang ngapalnya, Yasin roh ayat iku kan. Dr. Ahmad bin Hanbal cek urip wong NU penjara kabeh yakin. Cara cek urip untung wis kapundhut. Sing rat penjara kula tok boleh. Sama tadi tapi rasa tersinggung biasa ya Mas, biasa wae Mas. Karena adat NU ya bener, malah idroku kulo la idroku kulo. Ahmad bin Hanbal ku ana muridé sering maca Yasin, sing tok maca Waqiah, sing tok tukang maca Tabarok. Dipuarani duwamu. Kira-kira ngene ngamu bahasa Arabe ngene. Ayaku nusyai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Quran liyane berstatus mahjur ditinggalno. Sok ben Quran iku matur ning Allah. Di antara mature iku inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjura. Kowe nak maca Yasin tok berarti hajar ta surat At-Tur, wa hajar ta surat Al-Waqiah, wa hajar ta surat Ar-Ra'd, wa hajar ta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Quran sampeyan mature ning pangeran Gusti kula mun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajarta surat Ar-Ra'd wa surat Al-Baqarah wa surat Ali Imran wa hajarta surat kadza wa kadza. Berarti sangka 114 ayat sing mbok waca sitok-tok ninggal 113 ayat. Sampeyan protes kabeh mbek pangeran. Jibril pemen, kok iso dadi Yasin tok iku piye? Wong aku nurono ku lengkap. Kowe siap jawab pertanyaan Jibril. Oh, diantar-antar kowe. Gak iki cerita kira usah wedi senggol. Engko tak bela, engko iki mau cerita sih. Ora usah. Ora oleh ngono iku. Kabeh Quran ora oleh mahjur, gak boleh ditinggalkan. Mulane niki kula cerita, niki tahadus ben, Mas. Mulane sing bener iku pancen ibu kula. Ibu kula niku gadah tradisi teng narukan mriku teng nggen kula. Niku nak Yasin masyarakat nggih maca Yasin. Nganti sakniki anggar bar magrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa. Itu maca Quran urut semuanya. Wah, sing maca wong kuno-kuno, mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai blas. Wis nasibe ono sing fam bajasat, fan khobasat pokoke ora karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran ditinggalkan. Nggih nyatani iso khatam. Padahal misalnya Ruhin ini maca mok 2 ayat, engko Mustafa 2 ayat. Ya sedina entuk sak juz. Gue iling-ilingan nak kabeh Quran barokai, kabeh Quran diturunno Allah, kabeh Quran berstatus ra oleh dimbarno. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran penyenangis. Mulane wong ngapal Quran beda mek kowe. Kadang wong ngapal Quran juz 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni nanti juz 23. Nak kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Quran teng Kudus teng nggen kula. Iku ora hafal tenan Yasin juz sama. Angger rung wayahe urung dihafal lho. Aku kan gak potong guri juz sama. Paham ya? Dadi kesane sapal 30 juz wong teng ujug-ujug ngapal sing juz 30. Paham? Dadi
modele ra pinter tapi berlagak ya iku. Lho kula nate dibisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman ngapalo kula nyekseni tenan mau apal juz 8. Singkat cerita dadi kiai. Dadi kiai mimpin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulhu. Dekne jejer kula baru dadi bakto tahlil jejer kula. Gayamu maca kulhu. Lah piye Gus? Kulhu juz 30 dhisik setara juz 8 wasem. Nek ning pondok Quran iku kriminal kan. Kowe tuh mau ana pondok Qurane cek ning Nyambuk, cek ning pondok-pondok Quran sak Indonesia ning Krapyak. Ana gak misale bocah ngapal juz sama? Ora ono, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20 juz 21 ya. Ora ono terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz 20 diapal sing go salat tok kulhu, kula dirubina. Yasin nanya kowe bocah Quran. Mergo ngerung wayahe ya rong. Kula riyen apal Yasin ya bareng urutan ngapalno. Kula apal juz amma ya bareng urutan. Nah sampean kan gak bendarane apal juz 30 mbok apal. Gua ya. Iku wong engkek kan jenenge. Saya ulang lagi ya. Andai kan Quran itu dibaca, ini saya ulang lagi berkali-kali. Andai kan Quran itu dibaca secara terbuka, secara nasional oleh para mubalek itu mubalek sing bener orang sing maklar. Kadang yang mubalek yo repot. Nah mubalek pasti ini sakral kan. Cuma kalau sering kalau kritik itu, angger wong tukang pidato darani mubalek itu keliru kan. Sing darani mubalek man balagha anillah, sing nyampekno kebenaran sangka Allah iku jenenge mubalek. Cek dibaji cek ora, cek ning podium cek ora. Nabi iku di sifat wajib tabligh. Apa nabi nek ape ngendikan kebenaran cung tak takno podium, siapkan MC, engko aku tak ngendikan. Ono ta ora ngono? Ya ora ono, nabi ketemu Mustofa ya terus ngandani Mustofa. Kadang bar salat kepen ngendikan nggih. Ngendikan. Engko nek wong wedok takok wis kumpul ngaji, ora ono MC-ne. Ya ora usah podium. Lha iku mubalek tenan iku mubalek bener iku. Saiki ora gelem ngomong barang kebenaran nek ana sing bayar, ana sing nanggap lagi gelem. Nek ngono tenan ya masalah, tapi muga-muga ora lah kadang-kadang tok. Artine ngono iku kadang-kadang tapi tenanane kok ning ngisore panggung. Nek ngono tak dongakno donya akhirat. Tapi nek ambek wong dhewean ngomong ra tenanan bareng panggung kok tenanan salamat. Ya lama berarti dia ngomong kebenaran tenanan nak dibayar, nak ora dibayar, ora tenanan. Berarti ora krono pangeran. Itu kudu dikritik. Tapi kira usah ngritik kira kelas kualat. Lah jenengan kok ngono, aku beda, aku ora kowe kok. Senengane madakno barang ra padha. Kowe aku nak ngritik ngono-ngono iku kira aja melo-melo. Iki permainan sesama kiai kira usah melo. Lha Mas Imam Ghazali Ikhya iku kitabe dimulai kitab ulama sul. Memang sama Ikhya muji kiai tok. Ikhya iku diantara dibuka ngarang kitab apa? Bab ulama sul. Ngamuk Imam Ghazali, namanya Ikhya itu dibakar bolak-balik. Ikhya itu pertama terbit dibakar Kang Maghribi. Perkarane dikawiti mbek ulama. Sul ngamuk. Golek ilmu ra ikhlas, sul. Untuk dhuwit sul. Kiai kok ngongkonan santri, sul. Berarti santri koyo budake diatur ngalor kidul sesuai hadun nafsi su. Wah kiai kabeh mantal dobong ya. Ora ya dobong dhisik kiai ku sing hasud wali. Kiai dhisik sing hasud wae wali. Bareng dobong ngipis rengenge terbit kok kulon. Berarti pangeran ra itu balik nemen. Lah saiki ora sing hasud ra wali, ora ono sing ngelingno. Dhisik ku lha nganti dilingno Kanjeng Nabi ra wali lho. Qadiyat iku ora seneng mbek Imam Ghazali. Padha ulama ora seneng blas dene jenenge Imam Ghazali. Tapi wong padha waline. Nguipi ketemu Kanjeng Nabi. Nguipi. Niki lho Kanjeng Nabi sing mboten seneng kitab kula. Terus jawe Kanjeng Nabi dawuh, "Hati alian, saya ahli celuk." Bareng ahli diceluk. "Jek aku wacana Ihya. Salah ning ndi kok nganti ora oleh mbek wong iki jek diwaca." Bareng diwaca, salah itu. Akhirnya kok dia tangi turu terus pengumuman, saya besok ngorek Ihya lho. Di saya useng hasut wali, dadi didadani Kanjeng Nabi. Wong saiki kan padha ra waline. Dadi akhire wis ngene iki, kuwabe ngomong ngalor ngidul ora ana sing negur. Lah apa Nabi negur kowe kenal ora? Dhisik iku tak critani, dhisik iku ora ana ulama terkenal kecuali disahno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki ora disahno MUI cukup. Disahno MC cukup anggere MC muni Saiful Fadilah wa fil khusus Saiful Fadilah ingkang kila teko sah wis pokoke apa sah anggere MC muni Kiai Haji yo sah ning baliho ana kiai yo sah dhisik ora Kang
Imam Ghazali, Imam Syafi'i, kuwabeh iku mesti do dipeni Kanjeng Nabi. Imam Bukhari pertama nerbitkan kitab Bukhari sing dadi as-sahhul kutub ba'da kitabillah, sing dadi kitab paling sahih sawise Quran dan iku dekne iku tiap neliti hadis sause sesuai disiplin ilmu jenenge al-jarhu wa ta'dil, mengecek kualitas rawi iku jenenge apa al-jarhu wa ta'dil. Iku tahu dekne ada orang terkenal sangat-sangat soleh wonge alim alama. Bareng diparani Imam Bukhari iku pas makane khimar. Khimar iku ucul. Ki Jawa nak nyontokno pitik, asline zaman iku ora ono pitik nggih. Persise contoh khimar, tapi mbek Ki Jawa contone dadi pitik. Mbok kok dimodifikasi dadi pitik. Khimar iku ucul. Terus dekne nggawa tibnan iku apa? Dedeg. Ya dedak ya didakok ning gone tangane. Lah khimar ku seneng diparani. Bareng marek ape mangan terus dicekel. Ngono Imam Bukhari terus mulai. 5 dalam tak khudu hadis minni. Kaya ora sida ngaji hadis dengan bodoni. Bodoni khimare kriminal cari Imam Bukhari. Dadi cari Imam Bukhari kok orang lha terus dadi ke Jawa contoh kur pitik bareng marek kok cekel. Iki cari Imam Bukhari gak siko. Mergo tau bodoni pitik. Lah ki tau bodoni wong. Bojoe kok bodoni meneh wong liya. Sing mbok bodoni ora wong liya tok, bojomu ya korban kabeh. Agama mbok bodoni. Ora sama-sama biasa wae. Zaman akhir. Salah wis kakean masuk ora wis. Wis ta ora usah tobat wis kangelan. Pokoke mung arep-arep rahmate Allah. Wis tobatmu ora cukup. Nggo salahmu ora cukup. Sing cukup namung rahmate Allah. Gak gelem. Tapi apa yang terjadi? Imam Bukhari sausé neliti hadis, sausé sahih, dia sholat 2 rakaat. Terus dia kasef. Angger wangi ya sahih, nek ora wangi rapati sahih. Tapi itu pun kitab itu belum dicetak. Saya ulang, kitab itu belum dicetak. Nganti dia mimpi dan semua ulama daerah itu mimpi. Dekne iku Rasulullah iku liwat dan gambaran Rasulullah tiap delamaane Nabi ngecap ning tanah. Segamane cara Indonesia niku kades ndalah rodok becek. Jadi hatta ada asaru kodami. Jadi Nabi itu meninggalkan asaru apa? Kodami. Dan setiap asaru kodami Rasulullah itu Imam Bukhari wati'ah ma wati'ahu kodamu Rasulullah. Jadi persis plek. Imam Bukhari di situ plek. Terus ditakwil be ulama seantero itu di era itu nak ngono sing persis hadis sing persis kaya zaman Nabi dawuh yo hadise Imam Bukhari. Plus di wis nak ngono Imam Bukhari imam. Ihya ayo ngono zaman dadi gunjingan ana wong salat ning multazam dongane iku ya Allah kula kudu roh kebenaran ihya. Kitab kok populer ngene. Suwe akhire donga terus ngipi ning multazam masyhur. Ya Rasulullah sekarang baru tren-trennya ihya. Menurut jenengan posisi ihya itu kayak apa? Wong ngipi. Ana Abu Hanifah nggawa kitabe. Musnadu Abu Hanifah diwaca ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan asabta bener. Terus Imam Syafi'i, terakhir Imam Ghazali. Hadil ihya terus diwaca. Bareng diwaca Imam Ghazali apa Kanjeng Nabi fama ra'aitu Rasulullah yatabassamu sururan li ahadin katabassumihi li Rasulillah. Aku ora roh Nabi seceria itu ketika kitab-kitab dibaca kayak cerianya ketika ihya dibaca. Akhirnya wong iku terus setelah turun memaklumatkan, iku Ghazali ku ulama tenan, ihya ulama tenan. Saiki ora cukup MUI, cukup MC, cukup baliho, cukup konsensus bersama. Pemenang tambah kendel bid'ah wong, tambah ulama. Utawa goblok tapi meneng tambah ulama. Mergo ora ketara goblokis. Pokoke saiki modus. Ya sing modus sing ora ya ora maksudnya ora usah tersinggung biasa wae. Maksudnya dulu legitimasi ulama itu sampai seperti itu. Jenenge Imam Nafi' niku nak maca Quran niku mulute iku wangi. Padahal dia ora tau sikatan. Ndek niku 100 sikatan. Gara-gara kena nopo jenengan kok nak maca Quran mulute wangi. Aku iku tau nasehno Quranku min awali hatta akhiri ning Rasulullah. Sau disebul Nabi. Semenjak iku aku duwe keramat mulutku iku wangi. Masyhur tenan keramat Imam Nafi' iku nak maca Quran niku mulute wangi. Kowe tau disemak Kanjeng Nabi. Ya ngono wisuda untuk dhuwit barang iku aneh-aneh. Khatam Quran dari wong tuwa ngirimi akeh. Ya siku penggaweanmu ya siku. Kiyaine untuk dhuwit pas ke khataman kowe ya untuk dhuwit mergo khataman. Tapi aja salahno lumayan timbang ora karo-karuan. Wis iku lumayan ora usah mbok salahno, ora usah mbok benerno wis biasa wae.
Paham ya? Jadi dulu itu pengujian kitab itu sampai di tasih itu. Dan itu masyhur sampai terakhir era terus sampai era Imam Nawawi era Imam Nawawi nate bantah-bantahan mbek tiyang. Lucu. Bantah-bantahan. Ora bar. Tak terus taruhane yo wis ngenteni keputusane Kanjeng Nabi piye. Padahal Imam Nawawi tahun 600 Hijriah. Bareng ngenteni keputusan Nabi musuhe debat itu bengi dipeni ketemu Nabi. Nabi dawuh ya koyo ngendikan wong fikih, nganggo bahasa fikih. Al qaulu maqalahun Nawawi. Tak turu, yo bener kowe jebule. Iya Kanjeng Nabi gitu ya. Al qaulu maqalahun Nawawi. Mana al qaulul musaddaq maqalahun Nawawi. Sing bener iku pendapate. Nah, semenjak itu langsung taslim. Ya aku murid tem. Kanjeng Nabi sing diakoni pendapat. Saiki ra usah. Ya sesaman pokoke saiki. Ulama itu lisensi. Pemenang kemenak malah pergi aturan apa? Lisensi sertifikasi. Ya semenang sing tukang pidato-pidato iku. Mustafa ora mlebu mesti. Roken ya ora mlebu. Wong alim koyo aku ora mesti mlebu. Kok ora iso pidato. Sing mlebu ya piye terus ukurane piye? Aku gelem dadi tukang ngetes, tak lebokno kene. Lebokno langsung. Paham ya, kula suwun nggih, jogeman meneng sing berlebihan nganti kebenaran niku mboten mengisi ruang sing diciptakno Allah Subhanahu wa taala. Mun nang jenengan ngandel kula, barokah do seneng ngaji, seneng salat, seneng maca Quran. Nyatane nak bingung ya do maca Quran, ora mara Gunung Kawi. Artinya promosi ahlul batil ya sering gagal, nggih mboten? Sering napa? Gagal. Jare lonte-lonte iku wong nak kepen seneng ning gone nggon-nggon maksiat. Nyatanya banyak orang Islam ketika sumpek ra ning nggon maksiat, mergo wis cukup seneng ambek ridho ambek qada qadare pangeran. Coba misalnya wong terus do meneng ran-rangno nyamane ridho ambek qada qadar dan yang menang hanya mereka yang batil, tetap tiap wong sumpek ke tempat-tempat maksiat. Barokah do ridho ambek qada qadar nak sumpek ora ning gone maksiat. Artinya apa? Meneng sangka barang hak iku berstatus syaitonun akhras, setan sing bisu. Nah problemnya zaman akhir ngono, kadang wong meneng untuk gelar sing luar biasa. Keliru iku wong. Wong cara kula bener Mbah bapak. Wah anggere ana wong alim ra mulang wis keliru pokoke. Cara Mbah Mun wis anggere murid ning ndi wasiate sitok mulang wis. Pokoke kudu mulang nang ndi. Sing isane pesolatan pokoke mulang. Asal payu lho, ora payu piye meneng jar ana sing ngaji wis darurat ya apa? Darurat. Yang ora payu wis buka dasaran iki, Cek. Payu piye meneh. Man tesapane wong terus. Waruwiya den riwayat napa ana sak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qol ahabul amali utawa seneng-senenge ngamal illa wa ta'ala wa ta'ala hifdzul lisan iku njaga lisan. Mesti njaga sangka omongan sing mboten bener. Ruang riwayat nang hadis Sopal Baihaqi Imam Baihaqi. Waruwiya riwayat napa ana sak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi. Dawuh al-afiyatu asyratu ajzain. Al-afiyatu tawi afiyah kesehatan niku asyaratu ajzain niku ana 10 pira-pira bagian. Latis atun te sing songo fisomti ing dalem meneng. Ana sing maca fisumti sami, fisumti ing dalem meneng. Maksudnya wau nggih meneng sangka barang batil, tapi jangan meneng sangka barang hak. Imam Ghazali nyontokno iku malah ekstrem. Anak amit cokot kala jengking terus ki apik, meneng yo apik terus meneng ae ya cokot tenan. Kabeh yo ana aturane, ana napa? Ana napa? Aturane. Anak salat salah mbok baro ya salah terus. Dadi meneng yo ana panggonane, ngomong yo ana napa? Panggonane. Wal asiru te sing ke-10 fil uzlati ing dalam uzlah ing dalam menyendiri annasi sing manusa. Rawahu ngriwayatno hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami. Wal maqal atsaniyah wal isrun an Umar radhiyallahu anhu wa demi Allah. Mabtuli to ora den coba ingsun bibalia jan kelawan siji coba illa wa kana kecuali ana iku lillahi kedhi wali yang atas ingsun fi andal balia arbauni amen dipapat pira-pira nikmat tilkal baliyati. Dawe Sayyidina Umar ngono tenan. Saya tidak pernah diuji Tuhan kecuali saat diuji itu ada 4 nikmat. Wes saat diuji bojo cerewet lah. Awaluha idalam takun etil kalbalya fidini. Asal coba itu gak ning urusan agamaku. Fa inal imtihana mengko sak temene diuji fidini dalam agama adzamul luwih gedhe menal imtihane timbang diuji fil badani ing dalam awak wal mali lan dunya. Misale ke diuji bojo cerewet utawa diutang akeh. Pira-pira aku ora PKI, pira-pira aku ora kafir, ora dadi wong non muslim. Alhamdulillah coba aku ora urusan agama ya. Idza lam takun fi dini alhamdulillah coba aku ora urusan apa? Agama.
Wasani te kaping pindho iku Islam takun nalikane ora ana apa balia al baliyatu adzuma luwih gedhe min hati nimbang balia sing tak alami. Mintil kal baliyati tegese saya mengkono-kono coba lati kang sobat kemungkinane balia ning ingsun. Misale keti bojo cerewet judes, pira-pira ora minggat. Alhamdulillah jek tengok-tengok ning omah. Pokoke yang bayangno yang lebih buruk. Paham nggih? Bayangno yang lebih napa? Buruk. Paham nggih? Jadi misalnya anakku sekolah orang munggah piye Gus? Pira-pira ora narkoba, ora munggah biasa, istiqomah. Pokoknya gawe enteng ae. Karena ternyata agak ada coba yang lebih ekstrim. Wasalisu te kang kaping 3 dalam takun nalikane ora ana pebalia muharramar ridho iku dadekna aku ora ridho Imam Nu arido tegese kacegah ridho biaklan bidil kalbalia. Artinya pira-pira aku dicoba ngene cek kuat. Warabiu te kaping 4 ngene andi sak temene ingsun arju arep-arep ingsun asawaba ing ganjaran alih ing atase til kalbalia. Piye-piye barokah coba aku di alasan arep-arep ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala mergo nyabari coba iku. Dadi wong saleh-saleh dhisik luar biasa. Eling-eling dawuh Sayyidina Umar nggih. Kata Sayyidina Umar, saya tidak pernah diuji oleh satu ujian kecuali saya berpikir ada 4 hal yang positif. 1, ujian itu untungnya tidak di urusan agama. 2, tidak sebesar daripada yang sekarang, enggak lebih besar. 3, saya tetap ridho. 4, saya berharap untuk apa? Ganjaran. Dan kalau bolak-balik cerita, syaratnya dadi wali itu diantaranya bojo cerewet. Jadi teng Kudu Lujan niku ana kancane didolani. Bojo mending ndi? Jare sing wedok teng alas muga-muga dipangan macan. Wong kok isane mok tukang adol kayu. Wong lanang ora ana gunane. Iku mulai iku kayune dipikul macan. Singkat cerita gangsian puluh tahun mbok piye walhasil iku terus rono neh. Wis ganti bojo. Bojone jenengan temputi. Ini nembe teng alas dongakno slamet. Bojo kula nu saken tiange kepengin rezeki sing halal ngantos dadi tukang apa kayu dongan. Mulai mikul dhewe. Arep ditakoki. Lho kowe saiki kok mikul dhewe, jog bojoku sing iki keramatku ilang. Dadi syaratnya dadi wali ku diantarane, iku. Bojone apa? Cerewet. Dadi wali ku jalure akeh kan. Alim, abot kan? Apa neh? Dadi imam sing adil ya abot. Mung dadi imam tok wis kudu entek akeh. Apa neh? Fikir sabar. Ya wis ra sabar. Lha iku sing wis karuan terjadi ku bojo cerewet iku karek nerusno iku. Iki insyaallah nara wali jantungan wis kuthuk. Dadi dhisik wae wali ku perkara napa? Sayyidina Umar gagahe ngono terkenal. Wong paling sering damuk bojo. Dadi Umar ku gaya ning njaba tok, nek ning omahe sampun. Dadi masyhur cerita sangger wong roh lah. Ana wong ape lapor bojone cerewet. Lapor Umar lala pas bojone judher ning lawang. Sampun ya Amirul. Sampun apa urung matur kok? Sampun. Lha yo kok ana apa kodho-kodho sampun. Lha yo urung matur kok sampun. Ternyata sami. Dadi nyongkone ndekne Umar segarang itu bojone cep meneng kabeh ning omah. Ternyata ndak juga. Dadi Umar mau garang ning jaba tok nang omah ya ampun tenan ngadeg. Ya iku wali maksudnya iki. Ayo do milih ndi? Wali mau alim abot. Kudu hafal Quran, hafal hadis, iso maca kitab. Abot ya? Sugih lomo, sugih tok wis abot kok lomane. Urutane malah loro. Kan sugih sik lagi lomo, sugih tok wis imam adil, dadine presiden tok wis abot, urung adile. Ya mau, bojo cerewet turu gampang kan ya? Duwe kabeh to iki. Apa ana sing ra duwe bojo cerewet? Ana sing ngaji aku bojone apian. Kok ana kok sok saleh wae biasa. Ya dadi baru kae coba iku apa anni arju at-thawaba alaiha. Anni sak temene ingsun arju arep-arep ingsun at-thawaba ing ganjaran alaiha ing atase mengkono-mengkono coba alatil kalbaliyati tegese ing atase mengkono-mengkono coba. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha wa zinatal ars. Alhamdulillahil almizan muntal wa mablagh ridha wa zinatal ars. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha wa zinatal ars. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha wa zinatal ars.